Rahayu, rahayu, rahayu ingkang samya pinanggih. Kepareng ngaturaken sugeng dalu, sugeng pinarak, sarta sugeng kepanggihan kalian kula warga ageng Santi Agung Sandiwara Ketoprak Agung Budaya ingkang mijil saking dusun Tambak Agung, Kecamatan Kaliori, Kabupaten Rembang Bangkit, ingkang dipun sesepuh panjenenganipun Bapak Rabun Widodo. Nuwun para miyarsa budaya kakung Sumawana Putri ingkang kawengku ing gati. Saksampunipun panjenengan sami dipun pasugata uyon-uyon mewah joget gambyong saatawis minangka kagem murwakani pagelaran ing dalu menika. Saking sakutra Sandiwara Ketoprak Agung Budaya ing dalu menika kepareng nyegahaken cariyos pamundutanipun Bapak ingkang hamengku gati utawi Bapak ingkang kagungan kersa kanthi nyuwun salah setunggalipun lampahan ingkang mawi ira-iraan serial Bandung Bondowoso, alap-alapan putri Roro Junggrang dumawah perangan dumadosipun Candhi Sewu. Saderengipun kula ngaturaken rancaing dedabukan ing dalu menika dalang mewah pendapuk kaasta Dimas Bagus Jonianto, Pranoto cariyos utawi sutradara ingkang dipun pangarsani Alit Suyata, pangli ing Suwarawati utawi Presiden kaasta Mbak Ayu Ayem Sarijah, sesepuh pengrawit kaasta Kiroko Suyanto, pangeprak Bapak Jastro, teknis dekorasi tata lampu pakliran ingkang dipun pandhegani Dimas Kursin Sakonco. Para miyarsa kepareng kula ngaturaken rancaing dedabukan ing dalu menika. Sapisan anggambaraken wonten ing Kraton Wanasegara Prabu Gupala ingkang dipun tindakaken Kiroko Sunanji, Bondo kaasta Dimas Bagus Kasrianto, Wasa kaasta Dimas Eko Saputra, para yaksa ingkang dipun ramekaken seniman bagus saking Agung Budaya. Salajengipun wonten ing Kraton Salbi Prabu Dipa Kesuma ingkang dipun pangarsani Alit Suyata, garwa Prameswari ingkang dipun tindakaken Ibu Satira, Pangeran Daru Kesuma kaasta Dimas Bagus Dumadi, Daruwati kaasta Mas Ayu Titik Widayanti Darusari kaasta Mas Ayu Vera Proleta. Salajengipun wonten ing Kraton Pengging Prabu Damarmaya ingkang dipun pangarsani Bapak Sugiarto Hadi, Dewi Condrawati kaasta Mbak Ayu Martiati, wontening Patih Bima Cili kaasta Dimas Kunoto, Bathara Narada ingkang dipun tindakaken Kiroko Bambang Jasmani, wontening Joko Bandung kaasta Dimas Bagus Jonianto. Salajengipun wonten ing taman dolanan para putri panglipur Mbet
ingkang dipun tindakaken Mas Ayu Eka Talenta sarta Esti Menyes dipun bantu Seniwati Ayu saking Sandiwara Ketoprak Agung Budaya. Roro Junggrang ingkang dipun pangarsani Mas Ayu Ningwati. Salajengipun wonten ing Parang Tumaritis Reksi Diponata kaasta Bapak Mukti Hariwibowo wontening Boko kaasta Dimas Eko Wijaya. Repat utawi dagelan minangka kagem panglipuring manah panjenengan sami ingkang dipun tindakaken Cak Deni sarta Dimas Mondol. Para miyarsa budaya mekaten rancaing dedabukan salebetipun cariyos serial Bandung Bondowoso alap-alapan Dewi Roro Junggrang dumawah perangan dumadosipun Candhi Sewu. Monggo kula atur mirsani ngantos paripurnanipun cariyos ing dalu menika. Penutupe ngatur jaya-jaya Angesti budaya kinarya luhuring nusa klawan bangsa. Agung budaya anjaying bawana sugeng amirsani. Nuwun nuwun nuwun. Besok